nuwun. Wah, iki garap coro saiki nduk piye, Mak? Sindene langsung ngadeg. Wah, nek ngono ki terus ketok. Ketok piye? Ketok le lemu-lemu. Ayo, ora dadi ngopo, Mak. Ya, iki sowan ana ing desa Krandon maneh, nduk. Ya. Suluk salam luwih dhisik karo apa ki mau? Ngunjal lambekan, nduk, kepiye, Mak? Yo, ngaturake salam, salam keselamatan, salam keberkahan. Bismillahirrahmanirrahim. Para kadang sedaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, yen sowan mrene iki, nduk, piye? Nek ana ing Taman Sari musuk lan kisak kiwa tengene, mboyo lali kene ya maha wijan sing mirsani kuwi nganti kaya langgam-langgam nopo. Kaya rapat paripurna DPR RI. Aja kabeh padha ngagem busana sing Edi Beni ya maha istimewa banget nduk yen sowan mrene iki turta bubar ngisak kuwi langsung wis lekas jam 7:30 kuwi wis kloningan nduk iya kloningane iki mau cucur bawuk ya Mas heeh saiki jan njaluk cucur bawuk wae angil nduk jaman saiki iya ora dadi ngopo anut jalaman kelakone ning ya tetep kudu diuri-uri nduk ngono ya Mak nek apa ki mau ora mung ketungko apa ngetokke garap ning sing lawas-lawas sing klasik-klasik ora diopeni malah kepara dolali oh iya ketok trampil ning dasare malah dilalekake Mak mongko cucur bawuk kuwi komposisi cucur bawuk kuwi cakra manggilinganing urip nduk. Lah kepiye? Kuwi tegese cucur bawuk dibacutake Sri Katon banjur dipungkasi sukma ilang. Kok diarani cakra manggilingan? Cucur bawuk kuwi bisa ditegesake lair. Cucur bawuk kok lair? Nah nek lahir iki rak ya metu kono kae to nduk. Ah iya. Aja. Oh ngono ya jamaah. Banjur Sri Katon kuwi tumangkar. Bertumbuh menjadi dewasa dan menjadi tua. Oh iya. Banjur ditutup sukma ilang. Sukma ilang tegese mati ya kuwi lelakone wong urip nduk, lahir tumangkar terus mati. Oh iya, ngono ya jamaah. Terus banjur bengi iki ujube apa, Mak? Bengi iki, Nduk, ujube tasyakuran pengetan apa ki mau setahun kelahiran putrane kadangku Mas Jangkung Mulyono lan Mbak Yu Winarti. Oh iya. Jenenge sapa? Kekasihe sapa putrane? Putrane kekasihe ya kuwi mau Mas Tole Bayu Adi Saputra, putra sing nomor loro saka panjenengane Mas Jangkung Mulyono lan Mbak Yu Winarti tegese kuwi putune panjenengane Bapak Citra Suwarno ya maha sing maringake utawa masrahake tokoh wayang iki mau nduk ya sing kagungan dalem sing dinggo wayangan bengi iki lah kok dadak nganggo wayangan barang ya kuwi tegese ngluari ujar nduk oh iya iki mau ya nganggo ngudari kupat luar ya maha nalika semana mbok menawa kadangku Mas Jangkung Mulyono darbe ujar so bakal wayangan iya yen diparingi putra kakung putra sing pisanan mijil putri nduk kekasihe anakku Putri Nur Ajijah saiki kelas 2 SD. Oh iya. Nganti umur 7 tahun durung diparingi adik ndilalah. Nganti umur 6 tahun durung diparingi adik ndilalah setahun kepungkur putra sing nomor 2 ya kuwi mau Tole Bayu
Adi Saputra lahir ya tegese iki ulang tahun pertama ditanggapake wayang ya mak. Heeh. Tak dongaake muga-muga anakku Tole Bayu Adi Saputra diparingana panjang yuswa sehat sampurna dadi bocah sing soleh jumbuh lan kekudangane wong tua pinayungan kalawan keberkahan lan kabegjan. Allahumma amin. Tak baleni meneh Allahumma amin. Nggih. Dados para kadang sedaya sing padha rawuh ana daleme Pak Citra Suwarna kene nduk, ya disuwun bebarengan mengestoni lan ndongaake semono uga sing padha mirsani lumantar streaming YouTube Sanggar Cemara nduk, ya uga disuwuni donga pangestu. Lan bebarengan melu ndongaake anakku Bayu Adi Saputra. Wah, lagi umur setahun ulang tahunnya wis ditanggapke wayang ya maaf. Ning bengi iki pancen kok nduk, pancen kepiye? Pancen wayangan iki ngendi-endi lagi? Apa kuwi? Ngendi-endi lagi ana wayang iki nduk? Iya, ngono ya maaf. Nalika semono pancen kadangku Mas Yudi utawa Mas Wayudi mantune Pak Citra Suwarna rawuh ana omahku Klaten. Wah, darakku ki nek arep ngopo ngono ta, Nduk. Nduk. Oh iya, anggere takon rega wis mesti regaku wis do terus akeh sing padha mundur ning ya akeh sing malah terus oh mboten kurang ngono ya alhamdulillah. Aja. Ngono ya maaf, dhisik nalika sadurunge pandemi utawa tahun-tahun 2015 aku wis kulino sowan mrene nduk. Iya. Ngono maaf. Ning dhisik iki aku urung dipercaya nek iso mayang. Oh iya, dadi aku mayang ki. Lho, kae Mas Mul apa iso mayang, ngono ta. Ngertine piyayi kene iki aku ki ya mung duwe wayang karo gamelan apik. Mula nadian wayang gamelanku tekan kene, di gamelanku tekan kene dhisik sing ditanggap dalang liyane. Ngono ya, maaf. Ra kocapok saiki wis kebacut larang regaku, Nduk. Aja. Ora, larang murah kuwi relatif. Tegese seniman kuwi larang tinuku murah lamun jinaluk, ya. Iki sound system kagungane dhewe, ya. Mas Dian ana kendala sinyal ora iki streaminge? Ya. Lancar nggih. Oh ya. Iki ngendi-endi wayangan, Nduk? Aku wis ora uman bintang tamu, Apri Mimin wis ora iso. Ekau getuget mau iso terus mbalak, ya. Ning yo isih kumanan siji koret-koret. Bintang tamu ini gagah gede dhuwur banteng duk aja aja ama terus sopo-sopo tak jak ya wis do isi ning yo alhamdulillah kadang-kadang seniman seniwati saiki wis lekas obah ngono ya maaf wis iso nyambut gawe maneh rong tahun luweh kuwi jan kelop-kelop ning omah duk. Ora nampa job pampane nampa ki ya dibatalke kabeh nganti sinden ku do meteng. Lah kok Sinta mbayi, Umi mbayi, Elida ya mbayi. Lah kok do meteng kabeh to, Cak? Lah teng omah mboten duwe kegiatan. Terus ya menguwak-uwak kae bapakne. Aja, aja. Aja wis ora dadi ngopo, Mak. Dinggo pembelajaran. Heeh. Sok kala mongso diuji nduk iki lho yen golek pangan lagi pas angel iki kaya ngene iki ayo padha yen pas padha diparingi gampang padha bersyukur iya nggih mula ujube mul eneng wedhus kae Mak. Hah? Oh, trompret iya
tak kira nek wedhus. Ya, ya. Mula pujube bengi iki, Nduk, keluargane panjenengane Bapak Citra Suwarno. Pak Citra Suwarno iki putrane eneng pira? Ana papat. Sapa wae? Mas Sulisno iki putra pisan sepisan. Iya, garwane Mbak Nyeni. Iya, sing angka loro Mbak Sri Lestari kuwi garwane Mas Yudi utawa Mas Wahyudi Son. Iki sone dhewe ya, maah. Sing angka telu ya kuwi Mbak Sri Rejeki. Garwane sapa? Mas Marsudi. Sing angka papat Mas Jangkung Mulyono ya sing tasyakuran bengi iki, Nduk. Ya, kuwi garwane Mbak Winarni ya, maah. Banjur awake dhewe mau mondok ana daleme Pak Naryo, Nduk. Pak Naryo, heeh. Wah, wis jan rampadan komplit, Nduk. Ya. Sik. Saurunge ngunggahake bintang tamu, Nduk. Ya. Iki siji mboko siji utawa dicoba dhisik sindene. Ah, pinggir dhewe kono kae asli saka Gunung Kidul saiki omahe ana ing Kajen Jatinom. Asmane Mbak Yu Olivia Sriati. Lah, kuwi pesinden wis digodhog wis ora empuk kuwi, Nduk. Iya. Cara saiki ngono pancen kuwi pesinden pepetingan, Nduk. Iya. Saiki wis melu aku terus, monggo kuwi kadange sepuh ya lagi mayang. Mas Kusni mayang, Mas Kasim bengi iki ya mayang. Ning gandeng Mbak Sriati wis dadi lurah Sanggar Cemara. Lah. Ah kuwi tetep kudu anu lenggah ana ing jabatannya malam ini. Iya. Sebelahe meneh kuwi Piai Mboyolali Lanjaran. Nah, ngacung, ngacung. Ah. Ngacung mbok yo ngene lho. Ngene. Ngene lho. Nggih, Mbak Sinta ya. Terus sebelahe kuwi sinden rada nggon jlempit kuwi, Nduk. Ngendi, Mak? Asale saka Mbawuan. Nah, iya. Kok jlempit? Lah, kono kae Kemalang kono kae, Nduk. Mbak Yu Nina Puve. Oh iya, utawa Nina Maisaroh. Ah. Sing pinggir dhewe iki mbok menawa wis kulino sowan mrene, Nduk, sapa? Kuwi Mbak Dwi Aryani. Dwi Widianti, aku ya mung dua Dwi Nduk. Ya, asline saka Ngelampar. Ngelampar iki tengah kota Boyolali kono, Nduk. Ya iya, nggih. Iki gandeng tasakuran setahun putrane Pak Jangkung, iya, Mak. Iki ngudang anak luwih dhisik, Nduk. Ya, pelok barang dibawani Bu Sriati. Engko terus dibacutke Bu Sriati dhewe, ya. Monggo, Bu. Tak lelole dong. Nah. Nggih. Bawane apa? Gambuh ya. Ha. Oh ya. Iki kok live chatnya ada kendala, kenapa Mas Dian? Nggih. Mangga. Kledang-kledang katone nelahi. Suarane gandang, Mak. Ah. Ayo sun gelan
sepi monggo bacutke. Tak lelo lelah melalibun sepanang jepit jer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis dia ilang bagus.
waras tur kepenak ya mah. Ah, suarane dasare yo apik nduk ya. Ya kepenak ya sing ngendang ya lenggut-lenggut. Ah, ya yo saiki bintang tamune diaturi ngadeg, diaturi munggah panggung ya. Sapa? Anu iringane apa Mas? Serampat. Eh? Serampat. Ya, gandeng piyaine gagah gedhe dhuwur nduk. Ini cocok yang diringi serampat. Yuk, ya, monggo. Saking senenge sing ngendang kok Mas. Lah ning kula pun megap-megap lan joget ngenten mawon. Biasane kan ndaplang bawa ngoten ya. Kok kula makplik-plik ngenten mawon lho. Sik sing makplik ya apa? Tangan kula. Oh, tangan. Tangan kok plik ki piye? Lah pripun? Tangan ki yo lah piye to? Lah ki makplik-plik. Sampeyan ki yo ngadeg to Mas, masung ket mau diaturi jumeneng kok ora. Nyuwun sewu, Bu Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Jenengan niku ganteng gagah ning kok radi katarak nggih. Katarak iki lho mau diumumke karo apa? Mas Hari karo panitia bintang tamu ini gagah gede dhuwur. Lho aku ki nyawang pas lingguh mau to. Wah, iki sajake Pak Suryane ngono to. Nggih. Iki gede. Wih, gede, ganteng, kaya mirip-mirip kaya kadangku Nogosari Mas Wartoyo, gitu. Ya, buatan, toh. Ora, terus
Loh, kon ngadek kok angel men iki piye iki? Niki pun pol nggih sempenten niki padhalang, pun ngadek ngene. Niki wae kan diumumke bintang tamune gagah gedhe dhuwur. Niku kan sejatine. Piye gandeng menika sing gagah gedhe dhuwur do kepayong danten. Sing dugi emung tugelane tok. Dadi aku ki ya pilihan lah iki. Pilihan? Pilihan. Wah, kok pilihan? Pilihan terakhir. Ha jenengan patos bintang tamu sing gedhe-gedhe pun kepayong danten. Terus entene nggih kantun cilik enten iki nggih. Dinikmati mawon. Alhamdulillah. Wong Mas Yudi iki le paring dawuh ya rada mepet wektune. Dilalah iki dinane dina prei tur dina apik. Estu. Nggih ta. Malam Minggu. Malam Minggu dasare cara pitung-pitung ngono ya apik iki ngono lho. Nggih, untung mawon kula mboten sios acara malam Minggu niki. Wah, jane ana acara? Nggih wonten acara. Acara apa kok ya apik men atimu terus iso jane ana acara kok ya terus tekan kene iki. Acara ajeng mandi bola jane. Biasane malam Minggu niku acara kula mandi bola niku. Mandi bola. Nggih. Slulup neng mandi bola. Enten mal-mal iki kan mengerti Mas Bayu putrane Mas Jangkung. Oh ngaten nggih. Kurang luwih umure kan ya padha karo sampean to. Napa nggih? Lah kan sing di tasakuri iki umure setahun. Lah sampean umur pira? Kula kelahiran 2015 niku. Oh, umur 7 tahun. Nggih niku. Wih, benten toh setahun kali pitung tahun lho. Ini ya elok, pitung tahun kok iso golek duit yang panggung. Langgih toh. Kok langgih toh lho? Langgih pripun. Gue sih, sampean asli ini kelahiran tahun piro Mas? Kulo kelahiran 79 Pak. Wih dia. Kelahiran 79. Berarti umurnya wis 43. Nggih, pripun tas imut-imut toh kulo. Orang nyono terbuatan ngira tahun kulon iku umure pun 43. Wis kepala 4. Nggih alhamdulillah. Iya. Pun kepala 4. Ya wis rabi. Alhamdulillah pun pikantuk wonten wanita keblinger. Oh, piyai ngendi kuwi bojone? Jawa Timur, Pak. Ngendi? Jawa Timur, Mantingan. Yo. Oh, Mantingan Madiun. Ngawi apa Madiun to Mantingan iki? Mantingan iku Ngawi. Oh iya. Ngawi. Heeh. Jar masih ajeng takok, ya wong ngono lho. Ya wis, wong kudu. Ketoke penasaran jenengan, ketoke nyepelekke kula. Heeh. Ketok takok, ya wong. Ya wong. Nggih wong kok ya. Masa jodone asu. Ya nek awan ngene ya ketok wong. Nggih wong to, Pak. Oh iya. Nggih wong. Terus duwe anak pon. Alhamdulillah pun kalih. Umur piro kelas? Sing setunggal kelas 3 SD, setunggal TK. Wis iku. Nah. Kuwi ya karo sampean anake. Lho, tekan kene. Nggih kalih kula. Oh iya tegese ya. Nggih. Anu sing sponsori nggih kula. Oh, secara genetik anu mantan putrane sampean. Estu putra kula. Dadi sing nandangi ya sampean dhewe. Nggih kula. Piye kuwi le ngetake piye? Aku antek penasaran aku ngene kok yo ngene kok ndek anak aku mau wis krasa aku mesti tekan kono iki kok bojone ya semene iki apa ya normal nggih semanten iki lho oh padha sing nomor loro kok kono kae niki nggih dhuwur ngenten iki nggih oh iya coba alhamdulillah dijak ngadeg kowe ora apa-apa jak ngadeg kowe sepundi sing padha karo bojomu ki mau yo mosok kula ngejak ngadeg niki oh ora apa-apa ibangane kowe ngadeg dhewe nggih Nggih. Sedawuh nggih jenengan kula pekewu. Ora apa-apa wis menerima mandat dari saya. Kosek-kosek okay. Iki mau anake loro. Nggih. Kelas 3 SD. Kali TK. Tapi putrane biasa ya, normal ya. Biasa. Oh, nggih nggih. Kus aku ki bayangke terus kojo njak ngadeg sik kae. Nomor loro kae ya. Mbak, katuran Duduk. Jumeneng monggo. Duduk. Nah. Mbak, diparani. Nomor loro kokono no. Nah. Ya pusing sinden kuwi lho. Wes dikit ta? Heeh. Bayo. Ora apa-apa digandeng. Monggo katuran jumeneng diajeng. Diajeng. Bayo. Pripun Pak Dalang? Kosek, bojomu semene iki? Pak, piye? Aku mau pilihku sing iki, Pak.
Oh yes, iki. Kok jenengan bagi iki lho. Wis saenenge, saenenge rene, rene. Samar lah aku malah. Iki kan lagi ngetren-ngetrene virus PMK. Oh, terus aku cedak kene kena virus PMK pura iki kok. Oh, PMK sing endi apa kuwi? Penyakit mulut dan kaki iki, kuku iki lho. Lah kok iso wong kaki sehat kaya ngene. Sehat seger kaya ngene kok. Lah seger ngerti-ngerti ngeces ngono lho. Ya normal wedok iki nganggo ngeces. Aja-aja sing ngeces malah kowe dhewe. Nggih mboten. Heeh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, Mbak. Tamune kathah sanget nggih, Pak Dalang. Nggih, Mbak. Mbak, Mas. Mas, Mbak. Iki sirah lho, Mbak. Senes meja lho, Mbak. Lah tak kira stamek iki mau nang kono iki. Kok terus golek ndetan iki lho. Oh, jadi bojomu iki semene iki. Nggih. Ya semene iki. Semene iki bojomu, Mas. Pokoknya dedeknya ya semene iki lah. Pas lho, Mas, Mas. Siap, Mbak. Mas, Mbak. Piye, Mas? Anu. Nek jagongan iki ngulatke rai, Mas. Iki aku yang ngulatke rai lho, Mbak. Kok rai kok. Rai iki dhuwur. Iki ya genah rai lho, Mbak. Nek iso lho. Nek iki rai kene nang irunge nang lambene. Oh. Iki ya rai. Lah kok kuwi ya rai iki piye? Rai lok. Dadi kabeh wong rai tok demok. Oh. Khusus sing demok nggih. Bojone. Oh iya. Waduh ya rotong. Kuwi malah anu ya, keuntunganmu duwe dedek semono kuwi malah ngono kuwi. Alah, lah jenengan niki kok terus terus nyebutke keuntungan niku lho. Lah piye? Jenengan mboten ngrasake dadi wong cetugel ndek iki rekoso-rekosone wong lho. Lah piye to? Jenengan ngenten niku kula untung. Heeh. Kula niku ngempet gian. Kok empet piye? Alah lah ketoke ayu gondone lho. Yo wangi to wong wedok kok. Wangi wedok apa wong jare pirang-pirang bengi ora ganti kok. Kula ki bayangke lho Pak Dalang. Bayangke bojone dhuwur. Nggih, Mas Uncek cendhek. Lha umpama bertindak ngapa ya ora ketapel-ketapel. Ya Allah. Mbak, nyuwun sewu, Mbak. Nggih. Jenengan katimbang penasaran. Heeh. Praktekke mriki nopo pripun? Pripun? Kati bajenengan pikirane sing boten-boten. Iya, iya. Kok pikiran sing ora-ora praktekke. Kuwi iki anu apa ya eneng ngono ki terusan. Ki eneng napane? Perabotmu kuwi. Lah yen ora eneng kuwi di anak loro iki. Hai, jenengan iki pripun to? Piye-piye? Nggih enten to. Oh, eneng. Enten. Kaya ngopo ndelok? Anu, mangke kula foto kula WA-ne jenengan mawon nggih. Pak Dalang iki jan ra cetha tak kok ngono-ngono. Lah iya ya, Mas. Lah iya. Aku dadi ra penak aku. Lah kok ra penak. Aku kan jadi malu. Malu-malu kucing. Kandhani nek ngomong iki kon ngadep karo Heeh lho, Mas. Marai do rai kok lek. Nggih, yen kula blangak terus ki malah dikira Narada karo Limbu. Jagongan kan blangak. Narada kan biasanya blangak kali ngeten. Prak kincong, prak kincong. Bolong tegor nguwong kali jude nguwonmu gede. Lole, lole. Lole, lole iki durna ngono kok. Oh, ganti to. Alah. Mas Unca. Nggih, Mbak. Mbak sinten asmanipun, Mbak? Sinta. Mbak Sinta. Sinta Bella? Sinta tok. Oh, Sinta tok. Sinta tok. Sinta tok. Asli sake putih, Mbak. Lanjaran, Mas. Wih. Lanjaran? Heeh. Wo kacang. Kulon kono. Ngendi to lanjaran iki? Kulon kono. Aleh. Wo alah, mbuh ra roh aku. Kono mlumpat jurang tekan. Gak ngerti aku. Nek darah kene iki bingung aku kok. Lho mau gak? Rasaku kono lho, madepku ngalor. Heeh. Ngendi? Bae kono madepe ngetan. Kono ngetan. Lah nggih, prasaku madhep nika madhep ngalor. Oh, madhep ngalor. Tibake madhep ngetan. Kulo nyawang jenengan iki lho. Heeh. Tak kira ki sapi lho. Kok tibake wong. Nek iki jenenge katarak. Wong semene sapi. Sapi kok kaya ngono ki terus. Lah nek kono sapi terus awakmu apa? Aku kena cetok letonge no. Dadi jangan aku mriko. Nah, lho. Sapi ning letong. Coba baleni baleni lemu bae mau lho. Lemu apa? Balik.
Ya ampun, gemes. Ini dipotong-mantok itu buatan, Pak. Iya, gue apa? Nen? Tiga apa? Nggak, dulanan anakku lo nggak seret-seretan yang omah. Lucu lo mas, lucu lo mas. Alah, lucu lo mas. Hanya, ojo ngono mbak aku rara anggapan risi aku. Terus kene kan digomule nggih seret-seretan iki. Lah kok istri gua gimana? Oh. Poyo goleki to rak ya ora. Nggih goleki. Oh goleki. Golek kados kulae pun angel kok. Angel, Pak. Weh, 2022 wis entek pabrike bangkrut. Bangkrut. Wis ngetoke produk ngene iki. Anu Mas sing angel iki ndokoki busine Mas kaya sampean iki. Yakin. Underdeal-e busi iki lho. Lah kok pepit montor. Kita gur cuwilik ngono. Cilik kapopo sebete tanjakane. Timbang modelmu. Lah ngapa? Kaya trontong. Lah kok ngajane yo gur ngobos tok. Ora kuat. Hei, ambak kaya ngene iki bojoku yo bagus no. Yo lanang kok jenenge bojo. Pengen ngerti ra bojoku sing ndi? Sing putih to. Mak iki lho, sing gampang iki. Niki sing gampang niki garwane jenengan. Heeh. Boyo. Lah piye to ra yo bagus. Parani. Bagus to. Diparani terus dijak ngadeg dijejerke lho bagus ndi. Bagus. Ayo, parani cek parani ra apa. Ora apa. Ayo samarane pesane Mbak Sinta mawon. Cek iso ngadeg ora? Kok bojo kok diliger-liger kae ayo ta. Mbak. Bojone diliger-ligerke jarene. Mosok jenengan kok terus kali niku estu to ning. Lah iya lho. Lah kok nek karo sing demung kae ra ya malah semengi betetet mumet to. Mumet napa? Lemu padha lemu wae. Padha lemune. Wah, ketoke iki penyanyi iki matre iki. Kok matre piye? Ha goleke bojo sing ngene iki prandange tok warisan. Ketok sing digoleki warisan. Walah. Warisan apa wong kuwi duwene sertifikat vaksine warisan. Ya kok menawa kok ya. Nggih. Nggih iki nderek pripun? Nderek Mayu Bagyo nggih. Mang Ayu Bagyo Mas Dowo. Mas apa? Mas Dowo. Dowo sapa? Dowo sapa? Sinten? Dowo sapa wong cendhek ngono kok. Boten sing kagungan kersa niki lho. Mas Jangkung Mulyono. Putrane mau jenenge sapa? Lah ya Jangkung iki Pradowo dhuwur. Iya. Mas Jangkung kagungan hajat. Nggih berkah barokah. Dikantuk leliru ing kalangkung kathah. Iya. Mas Bayu. Bayu Adi Saputra. Mas Bayu Adi Saputra. Kuwi putrane sing di apa sing dikajatke bengi iki. Mas Jangkung niku. Nggih, putrane Mas Jangkung. Nggih. Kekasihe Mas Bayu Adi Saputra umur setahun. Nggih. Nggih, iki pengetan setahune Mas Bayu. Oke, panjang yuswa. Saestu mbejan dados putra ingkang soleh. Nggih. Itu dewan tiyang sepuh migunani tumraping tangga tepalih nusa bangsa mligi agaminipun. Amin. Nyuwun tambah donga pangestu katur para bini sepuh kasampun kepareng rawuh. Amin. Iki mau ya wis ngudari kupat luar, Mas. Nggih. Nggih, dipandegani panjenengane Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah pundi ngertos mboten? Pak Lurah ngendi? Ayo Pak Lurah ngapundi? Aku yen ngene iki ora hafal aku. Coba. Yen Pak Lurah wados ngeten kadanten lho. Coba. Kyai Krandon. Wah, iki perlu dicontoh kagem desa-desa liyane. Heeh. Kyaine tata kramane unggah-ungguhe sopan santun, tasih dipun jagi saestu. Nggih. Arep bedake Pak Lurah karo warga beda. Heeh. Biasane Pak Lurah daerah nggon kula niku jajasan. Mriki warga kabeh do jajasan pejisan. Luar biasa. Luar biasa iki. Benten karo gen kula. Angger jagong enten sing kaosan topinan. Katok cendak ge disuwek ngoten niku. Lah mriki kan mboten niki do Kyai jajasan danten pejisan danten. Nggih, Pak Lurah Pak Slamet Sumarno. Pak Slamet ingkang menika jas biru. Jas biru apa? Heme biru, Mas. Nggih. Ten ngaji. Ngenak ngene iki. Ngerti ora to, Mas? Ngerti ora to? Giniku. Niku ginti. Kirangan. Ayo, rene tak jak nyedak Pak Lurah, ya. Kene, rene. Tak ajeng kene lho, kene iki lho. Rene ya. Iya toh.
Nah, iki pendengane. Nah, di depan Pak. Sugeng dalu Pak Lurah ngaturaken sungkem pangabekti nggih. Wajan piyayine ganteng brengose. Brengose, Mas. Heeh. Wis kados Werkudara. Werkudara. Brengose. Sing grenge. Apa? Sing grenge Werkudara niku lho. Kok Werkudara kok? Werkudara. Werkudara kok jenenge duit ngono iki piye? Mboten. Ireng lakangmu. Eh. Piye? Werkudara piye unine? Werkudara segere. Ae. Ireng lakangmu. Eh. Ireng lakang. Werkudara kok sabakono kuwi ya ngapa? Lah grenge Werkudara pripun ta jliteng kakangku. Jliteng kakangku. Oh, ganti ta? Ganti piye? Kuwi kan Kresna. Oh iya. Kresna iki kan diundange jlidem. Iki Werkudara sabasana layu ya kok ngono kuwi. Ayo, mulih. Baliran ayo bali. Ayo. Mlaku. Wis baleni lembeanmu mau piye lemben. Coba baleni baleni. Ayo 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 ayo. Pak kena. Oh iya. Yuk. Padahal iki. Ayo. Ate kaya penyakit. Nek ning arep buri pancen sesuwe kalau lehmu nyondro. Pripun? Sapi karo lethonge. Nggih, mboten napa-napa. Malah bermanfaat yo Mbak Sinta yo. Ayo, Mas. Lethong iki saged damel rabuk para petani sing iso damel tanduran subur. Ya. Sapi sanggo garu. Sanggo garu. Apa Pak Lurah diaturi bawa putra Nusantara apa? Mbok bilih kersa ngaten biasane Pak Lurah. Wah, iki kabeh budha. Oh, ngaten. Kersa pripun? Mbok bilih kersa Pak Palo Pak Lurah monggo nyuwun gunganipun. Kersa, Pak. Bawa putra Nusantara. Kurmat kula, Pak, nyuwun berkahipun. Dengan tidak mengurangi rasa kurmat, monggo ayo diserepke Mataram. Upami boten putra Nusantara nggih sanese. Yo, monggo. Monggo bekar bareng jengar saking palenggahan Pak Lurah. Tumuju wonten ing pepanggungan. Duduk. Nggih. Ngenteni mik. Sugeng dalu Pak Lurah. Ayo di. Sugeng dalu Pak Lurah. Acara sugeng dalu Mbak Cange. Mbak Cange. Pak sinten asmanipun, Pak? Pak Slamet Sumarno. Pak Slamet Sumarno. Pak Slamet Sumarno. Nggih. Aja cedak-cedak kok Pak Lurah kena rabies kene. Ora kok ngono. Lho. Aku karo Pak Lurah ki lho. Kaya Kakang Adi to. Nggih, nggih. Kakang Adi? Hmm. Kakang Adi to. Iki sedulur di luar kandungan kok ngene. Nah, sedulur keturunan Adam. Sing anu digondol gendruwo nggih ngeten iki. Nggih. Coba dituntun Pak Lurah, nggih to. Dituntun teng pundi? Terus tangane sing siji dunggahke. Terus pundi? Ngeten niku. Pripun? Mboten anu tanganmu sing siji munggah, ngene to. Nah, terus Pak Lurah Kula malah grogi. Lah rumasane Pak Lurah ki apa tukang joget kledek kethrek wae. Kados virus PMK nggih ngeten iki. Napa ki to, Pak? Nggih jebles. Jebles ngeten iki. Nggih. Kaya Pak Lurah lho, dedeke kacera sepiro ngecik. Kacera sepiro piye? Kali kula kacake mboten sepinten lho to. Lah wong kowe ancik-ancik semono kok. Kan kok ya persis menle mlaku mau ya. Lincahnya sangat. Coba nih. Coba di praktekke karo Mbak Sinta. Ayo. Mlaku ki malu. Nah. Sari ben pergi ke pasar ya. Wis. Iki apa? Hah? Ngopo ngono ki? Gatel. Oh iya kethek iki ora di isin kok ya. Modele kaya bruke ngloe kethek.
Pak Polo, Pak Lurah nyuwun dongaipun, donga pangestunipun lumantar bawa napa tetembangan ngaten. Nggih. Nggih, kula badhe nderek ndongaaken putra Bayu Adi Saputra kemawon Pak. Nggih, terus pundi Pak Lurah? Nggih, badhe bawa. Nggih. Menapa, Pak? Bawanipun nggih pelok 6. Pelok 6 nggih. Pelok 6. Mas Unceng nek biayi kene iki sak cek-ceke kabeh budaya, kedung-kedung ing kabudayan. Wah, nggih nggih. Wah, yeah. Ratep iki. Mangga, Pak Lurah. Duh Gusti Gong. Engkang Maha Suci. Ampun sae-sae to, Pak. Lah piye to? Ngalahke kula mek ora kepayon. Kepah rengo paring pangayoman. Pak putrane gigol, Pak. Pak ucap gigol. Putrane. Putrane jenengan mengke kena hukum. Apa hukum apa? Penganiayaan di bawah umur. Kamu diciblok nih lho. Orang ini diciblok dewe ya. Mau Pak Lurah ini kaget. Kaget piye? Iya dong. Loh, anu HP ini getar. Rrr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 
gangsingan kok. Brengkang putra nembe lahir. Tadi ilustrasi gini, nembe putra, putra nembe lahir. Aku terus aku. Tepehna ing rindu. Mbok edan, kaya bayi nangis kok dibungkem cangkeme lho. Kaya bayi nangis ki lumrah iki ngelak apa luwe? Apa ngomong ngelak, ngelak. Diombeni, diombeni. Aku apa? Aku wa. Aku wa wae aku iki lho. Mimi, mimi, mimi. Alah, malah dote kering mau digondol kirek barang ya. Iya, iya. Maaf, maaf, maaf. Maaf. Kok bayake melarikan diri iki piye? Gah, piye to, Ger? Gilani. Kok gilani piye? Bayi ku yo rong iso mamah dhewe. Lah jenenge bayi yo dimamahke to. Ya ning iki bayi untune nyerangah kok. Mosok dimamahke arep didublake. Anu, Pak, Pak Lurah jenengan dados bayine nggih. Aku gemange wis basi. Kadaluwarsa. Mah aku ora baik-baikan ra patheken. Ra baik-baikan. Mah ra dadi bayi mah. Mah diblak dimamake diblak gilane. Lah ki mau urung wayahe lho sirku tak miki kok kowe malah selak ngalah. Mah pake wae Pak Lurah. Lah ngapa? Engko ingin. Ya engko siki wae. Engko siji eding. Taetan. Cina ket ing sukoba suki wah kowe gembol apa to mbak anak yo pinaringan nomo
Bayu Adi Saputro. Satemah dadya tulodo putra anggayuh ing bawana yekti. Hayem tentrem rep nyo. Tepuk tangan, tepuk tangan kagem Pak Lurah, Pak Slamet. Luar biasa, spontan gitu. Nggih, ngangge dandang gula kagem Dik Bayu. Dik Bayu luar biasa lah, Pak Lurah. Nggih. Lajeng dipun lajengaken menapa, Pak? Monggo Pak Sinta, dawuh napa? Napa niki didhawuhke mele? Boten Pak, aku bengi iki teke argo korban pembunuhan tenan e. Bar tibane Pak Lurah. Heeh, terus gendongan karo Mbak Sinta. Tanganku kecoblos apa ora ro. Iki nganti Eka uget-uget takon lho iki. Napa? Kok Mbak Sinta nggawa bayi ngono. Niki napa sae Eka iya. Mirsani. Iki tak kirim fotone. Ngono. Oh. Anu lho kuwi uncek aku lho. Adegan apa uncek dan digendong ngono kuwi. Oh. Ampun mang kirim-kirim ke. Lah ya kene. Kono kok cemburu. Kok cemburu? Lah pamu lho. Pamu. Kanca. Oh. Nggih. Jenengan niku uncek nggih. Nggih, Pak. Ning kula nggih dhewe uncek. Oh, kula uncek jenengan gadah uncek. Nggih. Nggih, unceke sami nggih kula mboten to. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Sinta. Matur sembahun Pak Lurah. Sembahun Pak Lurah. Sehat selalu. Barokah. Panjang yuswa nggih Pak Lurah nggih. Mugi dados pimpinan ingkang amanah. Amin. Nggih. Oke. Ngudang malih. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Nggih. Monggo. Yuk. Mbak Sinta Ella. Sip, ya, sip. Jos. Yeah. Iso bubarke tamu lho. Yo, mangga.
Mas Unjak. Nggih, pripun bocange? Bisa mawa cara negara mawa tata. Nek piyai mriki sok kala mangsa setelah dahar terus kondur. Oh ngaten, nggih. Ewa semanten isih ana sing kepareng lengkah, ya alhamdulillah. Alhamdulillah nggih, kang sampun kepareng kondur nggih nderekake sok kondur. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Pinaringan panjang yuswa sehat. Murah rezekinipun. Nggih, sing loro iki genti. Sing pundi? Loro-lorone no. Ngadeg danten. Ora apa-apa. Oh, kalih, Mbak. Apa si salah siji ya keneng. Siji ninase. Oke, setunggal mawon nggih. Kowe ben kowe marem Mbak. Satu per satu. Nggih. Mbak Nina. Nina Bubuk. Iya. Nina Bubuk. Lah Nina sinten? Iya. Monggo Mbak Nina katuran Jumeneng. Ya, oke. Iya. Nyah. Mas. Piye, Mbak? Gendong. Alah, Mbak, aku mlaku dhewe rekoso nek kon gendong iki. Jenengan iki. Oke. Nah, kon gondeli ngene saged. Nah, kowe. Ya. Aja ajlok. Halo Mas Pucak. Mas Unjak. Mas apa? Mas Unjak. Mas Pucet to aja. Mas Unjak, kok iso diundang Unjak iki? Gosek-gosek. Asline jenengmu ki sapa? Kula niku asline pun enten ngomah niku panggilan ngetrene pun Dion. Weh, Dion. Weh. Nama panjang. Nama panjang Ngadiono. Mardiono diundange Dion. Panggilane Dion. Oh, Dion. Ya, ya. Panjangane Ngadiono. Terus anune terus napa? Apa asline dhisik? Dipanggil Uncek niki to? Dipanggil Uncek. Nggih, mergo kula jogete kados Uncek niku. Piye? Ya jan dicontoni. Kok ya jogete ngene lah. Ngene-ngene iki. Dadi dilokke Uncek peh cilik. Peh cilik. Iki sing jenenge riyen Mas Plompong. Mas Plompong, Plompong Pak Warsino Sleng. Pak Plompong kali sing kanu kae bambu. Nggih. Oh, sing gembung napa? Oh iya iya, kae kan wong Klaten kae. Nggih nika. Sing lagu Bak Pao nika le. Bak Pao. Lho, malah sing ngundang ndut denen. Nggih, riyen. Oh, malah dadi niku nggih dadi ngetrenipun alhamdulillah. Wong mung sak dados fresh care semeniki ra apa-apa ya, Mas. Sak apa? Fresh care. Fresh care. Kok coba diulet-ulet ge. Nek diulet-ulet ge. Mah ora panas sih maskere. Gek kon ulet-ulet ge. Nggih, yo. Niki tetembangan katur Bapak Ibu para pamirsa ing ngatasé kepareng lelenggahan. Nggihipun Eyang Kakung. Nah, ngeten niki tegae tenggane Kyai Sepuh ning ati ki iso ayem tentrem kae. Ayem tentrem. Nggih. Burung ana request iki sing munggah. Dadi iki lagi ana jineman kandeng nggo mengko ya ora apa-apa. Ngaten, Ji. Yo, apa pedingane apa kono? Sragenan pripun? Sragenan loh, iya. Oh, sragenan. Nggih. Nyuwun lara ati lurum. Lara ati kalih. Lara-lara. Kok ketoke lagi keloro-loro ta sira? Ora, jenengan aja ning kono. Enten putih. Mbak Hojot jiklok meneh kok. Aku wis sak jenengan lho wingi bar jiglok-jiglok meneh. Aku jek trauma. Lah piye? Trauma ya wingi. Wingi piye? Di Smackdown wong joget. Di Smackdown. Boyoke sempal jaren. Sopo? Niku Mas Uncek niku. Gaten darah Solo mriko. Pas campur sarinan, pas dandutan, kula dibopong ke mburi, sira ajeng disunggi, delalah ora kuat bablas geblak. Lah lho kok nyunggi semono wae ora kuat ki piye? Weh, ketoke cilik ning lanang kok len. Oh, sing nyunggi Piai Putri apa Kakung? Kakung. Weh. Mau Pak Piai Putri tak uyoi. Nggih, opo ya iki? Wong lanang kok. Oh iya. Nggih, monggo. Nggih, oke, yuk. Loro ati kalih katur. Oh!
Sanggar Cemara. Ya aku lo kan kulino nonton YouTube jenengan. Oh, iya. Channelnya kan Sanggar Cemara. Sukses dayanipun, pinaringan sehat. Amin. Ya saiki wis apa jenenge wis pandemi sudah berlalu. Angsur-angsur berlalu. Nggih ta. Kanca-kanca seniman wis do nyambut gawe. Amin, alhamdulillah. Ya, wis alhamdulillah. Jadwale wis do padet. Amin, amin. Genti aku sing rada mengurangi jadwal. Lho, mergo aku Senin Jumat nyambut gawe ning Kalimantan. Oh, ngaten. Nggih. Dadi kedah mengurangi job-job ngenten iki jenengan. Yo anu karena kita punya kewajiban masing-masing. Nggih. Terus nyuwun sewu Bapak-bapak sedaya. Kulo dinas kulo sak menika wonten Banjarmasin. Wonten Kalimantan. Kuwi ora ngerti to? Mboten ngertos. Oh, urung tau melu rono limarake. Kuwi dereng. Banjarmasin niku kalih anu Jatinom niku pundi? Oh, Jatinom. Ya, kon Jatinom 2 jam lah. Oh, ngaten ta. Heeh. Oh, 2 jam sing kon Jatinom. 2 jam. Heeh, oh, sing sak jam numpak mobil, sing sak jam numpak pesawat. Oh, kula kenten cedhak. Ngaten. Kalimantan, Mas. Luar Jawa nggih, luar Jawa. Nggih. Nggih, iki sing ngurung kidul dhewe. Mbak Dwi, mau nggih, Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi, monggo Mbak Dwi. Arep musik langsung. Yo iya, arep musikan iki dhisik iki penyanyine Pak Tomo Pandoyo almarhum. Niki? Iya no. Wah, nek delok anu rekamane tahun 2008-an, wah jan saya aja semene-semene kaya kelamane aja. Mboten to nek semene. Oh. Dhisik pancen penyanyi-penyanyi dhisik. Nggih. Ora mung Mbak Dwi. Pancen kan anu pakaiane ah sing feminim feminim. Sing rada mulai mengubah itu pancen saya, Mas. Nggih. Ah, pokoke anggere melu ning panggungku
kudu kebayaan. Nah, nggih ketangaten oh nggih gen wayang kejawen kok. Nggih, saiki semua penyanyi nek nang nggon wayang kebayaan. Amin amin. Alhamdulillah. Tur yo ayu kebayaan ngono wis kepiye. Malah ketok demes ngenten iki lho. Katimbang feminim rok cendak ngoten niko. Terus ini apa jenenge iki yo Ibu Ani Fitriah melu memantau streaming dadi moderator Sidoarjo. Iki sing maringi seragam ya, Bu. Olivia, matur sembah nuwun Bu Ani, paringipun seragam Bu Ani Sidoarjo, penggemar Sanggar Cemara. Oh ngaten, iki seragame sing maringi mriko. Bu Ani. Nggih, kula nek mboten Bu Ani Fitriah, goleke ukuran kowe angel, Mas. Lah kula turaturan men saged kok malah goleke ukuran. Terus kala mangsa para penggemar menika maringi menapa? Peparing dateng para kadang. Cindera mata. Iki seragame apa? Blangkone seragam. Niki juga peparing dari penggemarnya Sanggar Cemara. Bu Ani gian. Nggih, yuk sanes Bu Ani. Sanes. Terus beberapa kali padha maringi seragam pesinden. Aku dikirimi apa? Jare sok dikirimi napa jenenge? Batik. Oh ngaten. Ngaten-ngaten niku ya alhamdulillah. Nggih matur suwun sedakohipun. Kala mangsa dulur-dulur moderator lan dulur-dulur sanese ya tak dicaosi kaosnya Sanggar Cemara. Weh, ijole niku. Ijole niku. Iki nggawa kaos ora Mas Hari? Nek nggawa diaturke sak enenge nggo pemuda ora apa-apa. Nggo apa nggo sing tuan rumah. Nek ora engko Mas Yudi wae diaturi kaos Sanggar Cemara nggih. Nggih. Ngoten kira-kira cocok. Yo, pik. Niki sing gampang mengke nggih mangcao si kaos nggih. Oh nggih. Kaos lampu. Kaos lampu. Saiki yo isih ora to kaos lampu. Kirangan. Tesih enten. Kirang mboten enten. Kaos zaman modern no, Petromak dadi kompo-komponan ngoten nika. Nggih. Ya wi. Wah, ra apa to. Jarike ya seragam. Oh, elok. No, niki tirosne sing gambar niki asmane sinten? Tirosne lek gedel, nggih. Iya. Napa kita? Iya. Ngapun to le Pakde. Tirosne Mbak lan Nina niki. Gudel, Mas. Gudel. Pakde Gudel. Jenengan iki lho. Diapusi aku. Iki no diopek. Oh, Pakde Gudel nggih. Nggih. Mbak Nina, Mbak sapa? Nina iki yo. Nina iki Mbak Dwi. Mbak Dwi, nggih Mbak Dwi. Nggih. Mriki Mas. Nggih, kula paten. Lagune napa? Duet kalih kula. Nggih, lagune? Medion Ngawi. Wah, adoh eram to, Mbak. Lagu men mbok Krandon Taman Sari ngoten to. Lho tak Medion Ngawi lho. Kuwi duet ya, Medion Ngawi duet. Oh iya. Duet. Oh ya uncek ki apa-apa iso kok ya. Yo, oke Mas Wah. Wahadi, ngarep lairku Mas Wahabi. Ya, Medion Ngawi hadir. Sanggar Cemara. Zeobro. Terminal Madiun Ngawi gontolan
Sisan leng adek. Bisa Mbak Dwi itu sian? Iya no. Weh. Apa? Napa Mbak Dwi lagu ini pun? Kenapa ya Mbak Anma? Bu Olivia iya iya. Oh nge, spesialis meneng. Niki wau pun pesen. Apa? Ajeng nyanyi melepas lajang. Iya. Apa meneh? Melepas lajang. Mbak Dwi. Apa no sing ngersake dulur-dulur kene? Iya Mbak Menawi. Itu Mas Yudi senengane apa? Pamenggetan apa? Saking mas-mas Sinoman. Ngerasa akan menopo mas? Oh, nenten, boten wonten pak. Okay. Malah kelinci ucul nu pak. Ora apa-apa kelinci ucul. Kelinci ucul. Kelinci ucul pak. Okay. Oh iya. Oh, bapak kelinci ucul. Bapak sing ngerasake. Ora apa-apa. Engko, eh? Engko ae pas goro-goro. Sing saiki dangdut sing. Sing karang taruna. Engko ae wi. Yo, ya wis sapa wi? Suwe-suwe 1-2 apa okay. Perawan Kalimantan apa jenenge? Oh. Perawan Kalimantan. Apa nek ora apa dhisik kae Tresno Paranggono kuwi ta wis wingi-wingi ya. Iya iya iya. Niku kersane 1-2 niku mawon. 1-2. Oke. Okay. Satru. Oh, Satru. Satru 2. Satru sing ora kok Satru 2. Goyangkan pinggulmu satu dua putekan di pinggulmu ini kayak apa? Ini pinggul nah, satu ini yang dipangan gak ya? Ini kok satu pak, satu. Oh satu, lagu mau dinyanyi kayak satu. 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 Satu ini apa tegese? Ngerti gak? Satru kuwi tegese apa? Kaya satru neng-nengan ngoten lah. Padudon ngoten lho. Satru kuwi tegese mungsuh.
Oke. Dadi mungsuan ngene lho. Nah, kene ge ngertos kok dadak takok. Aku ki bedheki kok. Oh, bedheki to. Oh. Oh, Allah. Oke, okay, yo. Wah, wong kok dibetheki kaya sapi dibethek. Jarine ledong. Yo. Yo, satru dua. Hadir Rama Dwi. Oh,
Satru dua. Nggih, sing lelagon nembe ngehit ngeten iki. Oh, kuwi lagu mempopulerkan sapa kuwi? Niku Satru dua iki nek Cak Nan niku, Deni Cak Nan. Oh, Deni Cak Nan. Nek sing apa? Pengin ku siji nyanding kowe sak lawase. Nek lagune sapa ana? Niku kirangan niku. Ngerti ra duwe? Niku lagune sinten niku? Ngerti ora? Happy Asmara. Ora ngerti. Nina ora ngerti? Ora ngerti berarti. Mboten, mboten nanti sing ngerti. Ora ana sing ngerti. Sing ngertos jenengan ki Mbak. Siji. Siji wektu. Cukup seliramu. Iso? Mboten. Lali dhisik urung iso saiki lali. Ayo. Nggih niki wau dawuh niki wau le. Apa? Bapak-bapak wo kan ngersakne kelinci ucul niki wau. Oh sik wong sing nom sik ra apa-apa wis Pak Joto. Niki sing nom riyen. Iki ra apa bisa nyanyi dangdut kabeh tekan kono iki. Weh. Ngaten. Nggih ngestakaken dawuh. Mbak Sintase apa Mbak Nina sik? Apa? Bu Olip sios melepas lajang mboten? Oh terusnya melepas lajang. Mbak Li anu Li ngantean. Sinta apa Mbak Nina sih? Mbak Sinta, Mbak Sinta. Nina. Mbak Sinta. Eh? Mbak Sinta. Apa Mbak Sinta nyanyi apa? Iya. Ya Sin. Anu Sin nyanyi apa? Apa? Cinta sampai mati. Cinta sampai mati. Ya, oke. Okay. Aku kelingan Sin ngono ku kelingan sindenku kok ana siapa? Osin. Limosin, limosin. Rateh ya, rateh. Oh, rateh. Putrane Mas Narso stres niku to? Iya. Dalang niku. Nggih. Kok sakniki mboten dijak niku nonton napa? Iya, gegeden. Oh, kan gene wis anu. Wis kebak. Nggih. Nggih. Oke. Sing caket-caket mawon. Satu tembang cinta sampai mati. Ya. Oke, yuk. Thank you.
sinden kowe all round. Apa-apa oke okay lah. Multimedia. Nggih. Yeah. Okay. Multi talent. Oke, okay, niku. Ya, kon multimedia. Multi talent multimedia. Ya, kon okay. Sinden ya oke, okay. Ya toh. Kon ngewangi dagel ya masuk. Masuk. Ya, kon nyanyi ya beres. Nah, ya oke. Ya, okay. Kon bakul diwul ya oke. Okay. Kayak iki bakul apa sih? Kowe iki bakul apa? Masuk Klaten diwul. Eh? Oh, diwul sebelah saiki ya isih. Oh, sure. Diwol, diwol sebelah itu yang piat, Pak. Jadi diwol, kue di sebelah kayak ngoten. Gadong aku. Ya, eh, Nina urung ini mau? Ya, ya satu lagu nin. Ya. Apa, enten request no badan lor? Joko Tingkir. Nah, ini sing lagi ngetren ini. Joko Tingkir. Joko Tingkir, yuk. Ayo Nina, Joko Tingkir karo unjak. Joko Tingkir. Ya. Yuk diunjeki. Oke, ayo. Ada. Mbok kene, Pak, kuno kecek anu kedadangan cagak iki lho. Kloter kedua. Ya. Suguhane metu. Mau kok cocok iki suguhane akeh banget lho. Cek. Napa ge to? Akeh banget iki ora ono blas iki. Lho, kang wingking, Pak. Oh. Nggih. Aku teko blas rene. Penataan Sanggar Cemara ngeten iki, Bapak-bapak dados di depan sinden ini anu bersih. Bersih. Ini anu. Mak Cici lho niku. Oh, bersih, enggak boleh ada makanan nggih. Nggih. Anu enter plastik, Bu. Ini salah satu napa? Center of view. Nah, ngaten. Nggih, yo. Oke, okay. Ya. Ada Joko Tingkir. Joko Tingkir, Nina Puve, Uncek Dion. Nah, oke. Okay. Dion. Thank you.
Jadi kaya solawatan ya ternyata yeah. Apa jenenge Joko Tingkir. Joko Tingkir apa? Cakepane piye? Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet. Terus sote pikir raimu mat. Heeh. Ngopek jamur nggo nimbah wage. Pantang mundur terus nyambut gawe. Oh, Joko Tingkir ngombe dawet. Coti pikir nadyan ora nganggo dawet. Lho, ren iki ngunjuke ora ana dawet iki. Teh karo aku wae, ngene lho. Ya. Engko seneng-senenge gara-gara neh ya. Nggih, siap-siap nggih. Ya ngono ya, Cong, nggih. Yo, apa iki wis jam 12 punjul. Nggih, engko diitung wektune ndoa. Pelok genti, Mas, nggih. Engko ben ganti suasana. Ya, Mak. Yo, tak dereke, Mak. Yo. Yo, yo nduk yo. Kuku sing rupa gumelun meneng kendhia sang apelake kawengku.